harga diri wong lana. Nambe bali kin sira jaluk pegata. Mas nak teman yang baikmu. Khusus kembali buat Kakak Ayu, para undangan juga, kakek saudara majikan saking Sukamulya, Mbak Agung, Mama Kuwu. Lara nening ati kaya wis beli tua, rapi balik maksa jaluk pegang. Apa sebabnya, apa sih lantarannya, maksa lagi kon metu talake. Mama Inu, Mama Jaki, Bos Baut, Bos Baut, Bos Baut, Bos Baut, Bos Baut, Bos Baut, Bos Baut. Matur kesuwun Bos Baut, semangga semangga dalan-dalan. Sing duwe Buya Cinul. Buyu Cinul, sing duwe Buyu Cinul, sing duwe Buyu Cinul, sing duwe Buyu Cinul. Sedikit bos baut. Mak
kon metu talake bos baut bos baut bos baut li due perasaan nyakiti terang-terangan diwasa par kon nunggu jaluk pegatan bos baut bos baut bos baut kembali kanggo sing due Boyo Chinul, singgwe Boyo Chinul, singgwe Boyo Chinul, singgwe Boyo Chinul, singgwe Boyo Chinul. Lembaga kembali bil khusus buat yang punya hajat, juga kembali buat pagar ayu. Joget ah, nonok Rita joget, nok Rita, nok Rita. Kaya ilang harga diri wong lanang, nembe balik insira. Jaluk pegat sing gue boyo cinul sing gue boyo cinul bareng Mimi Yadi sing gue boyo cinul sing gue boyo cinul. Kau nunggu jalur.